Anjrah ingkang puspitorum kasliring samirana mrek ong sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras rananing driya Iwang Suksmana mangati luwih Kakang Gunaresi ya Kakang Narada ingkang rayipun manik boyo ngaturaken sungkem pangabekti. Iya ya. Semono uga pun Kakang Kaneka Putra ngaturake bekti ya Yayi Manik Maya. Nun inggih Kakang dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Paribasane kurang sakyeca Adi Guru. Putra Lunggal Bathara Indra prayoga langkung kita lenggah. Nggih, sampun boten kirang sekeca Jeng Rama. Boten kantun sembahipun Kang Putra katur marang sandhap padha paduka Jeng Rama. Iya iya, ndak tampa. Pangestu kumara gaget amanun kamundi nggo jimat. Mengko disedi. Kakang turu tuwuh rasa pitabuh jroning manahpun raka ing sithik pangudal-udal dene renggan semengko jenengan nganakake ya wujude rapat para Jawata. Sejatine napa? Mara coba pun Kakang tak beksa. Kanthi cara Kakang takon marang Yayi Manik Maya. Monggo. Adile pitakon mung diwangsuli, wajibe ya mung kuwi. Monggo. Kula aturi paring dawuh, Dik Guru. Kersane kula kan Kang Putra mboten bingung. Kakang usawatara suwi negara utawa bumi ngarcapada kuwi ketekan pirang-pirang bencana. Nadyan ora mung bumi nanging malah tribawana ya triloka kena. Kahyangan ya hawane panas mongko biasane adem. Bengi wae ora ana dewa kang kluyuran. Malah parandene saiki para dewa malah nggawe pos ronda. Lho. Ampun guyonan mengke riyen. Hubungane menapa, Dik? Miturut pangraos kula, Kakang. Nggih. Gara-gara menika dumadi saking salahing tingkah manungsa anggenipun nindakake bebrayan tumrap samaning manungsa sami.
Maknanipun hubungane lanang kelawan wedok nanging beda derajat. Sinten ingkang dipun maksud? Tartantu Kakang Narada mestipun cetha. Mestipun ngertos sinten ingkang kula maksud. Lenggih menika penengah Pandhawa Raden Arjuna kaliyan putri Argadahana Yuwi Betari Dresanala. Edan. Bergenjang papak pongbok polong kali cedhe sapa sing gawe slere buntut acer-kater. Mangke rumiyin. Boten mesti niku alasane. Mesti tesih kathah alasane. Gusti kang murbeng jagat menika tartantu nurunake bencana alam. Nurunake hawa panas mesti saka patrat tumindak manungsa sing keblinger marang kang wis dadi conto sing ditonteni marang Kanjeng Nabi. Lah nanging kok paduka langsung ndakpo ingkang klentu menika Janaka. Hukume menapa? Temriki kula kang dados panguwasa. Kula kang dados wewenang. Iya, duwe kuwasa ya ora kena kuwasa, duwe wewenang ya ora kena sak wenang-wenang. Pun niku. Mengke lo takon. Sing kandha yen bab perkara niki sing ndamel perkara niku Janaka sinten? Yayi Batari Permoni. Lah. Pokoke wayang ora bakal ayem tentrem yen siji ketekan Durna, Sengkuni, apa meneh kuwi? Durga. Jenenge genah Dewa Panggoda Pangrencana ya. Monggo ndak sang mau sing tengah lawak ning arep mlebu. Sungkem kula pojok sakit. Sinuwun. Iya nini Durga tak tampa. Mula gage pangestuku tamun. Endi go jimatmu kulon. Undur Indra. Indra, undur. Mbah dibagi. Nggih. Sendika. Tekan trondo lho sitok iki ora bakal ayem tentrem. Matur. Jo meneng ae kaya patung. Iya ya Kakang. Mangke rumiyin to Papa Prabu. Piye? Ngene lho ngene. Tekaku rene iki ngarep njarwake yen to putramu Dewa Sranis pirang-pirang dina ora gelem mangan, ora gelem ngombe. Dasar ora tau metu kok kamar. Lho, sababe apa? Durga. Mengke rumiyin to tak critani yen jenengan apa nyelo-nyelo bengkah. Ya wis ya. Mekaten pukulun. Kang putra kanggenipun gandrung kayunya lawan Betari Dresanala nika jan sanget ngungkuli tresnanipun marang Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama. Njur karepmu Dewa Srani bakal mati, bakal lampus diri yen ora bakal kelakon anggone rabi kelawan Dewa Srani. Karo sapa? Dresanala. Nah, mulane to, ngomong ati-ati. Cepet-cepet lah kleru-kleru. Jenengan ampun nggih. Pun jenengan dukung mawon kersane kula. Lho. Dukung ki nek karepe bener, nek kleru ya ora. Wis ana paribasan angkara rubuh utama lungguh. Becik ketitik ala ketara. Sapa mbibiti ana ing kono wahyune bakal sena. Wis ora susah. Ngono kok guneme wong tuwek siji iki. Banjur piye? Sinuwun. Jenengan sembadane mboten gandeng Dewa Srani kuwi ya putra ulun. Mongko kawit cilik ora tau ngrasake kamulcan saka ulun, malah gawe negara Dewi ya kuwi tunggul malaya. Nggih to mula menika. Ya wis, dina iki ndak turuti. Wis Dur.
mawon jenengan manut niki. Niki niku wah bener cacakane. Dapurane men boten jelas. Wis raine elek untune mengenyeh mripate mendelik. Dasare dewa panggoda pangrencana. Omahe kuburan. Setra nggoda mayit. Foto niku lho nek dak sia dateng kula ora gak sia. Niki kenyataan. Ditampa. Nggih. Nah, ngono. Hendro. Wah, angler wis. Raja omong ket mau angler. Pun takune ngeten mawon. Jenengan badhe megat kados Janaka kali Dewa Dresanala monggo. Ning nek pengen uripe mulya jabatane tetep utawi jabatane abadi jenengan manut kula. Nek nggih pun nang badhe manut niki, ternyata niki nggih bojo jenengan nggih simpenan jenengan. Monggo. Pokoke nek perkara Narada ora melu. Nah, kono ngalih pisan kono. Jenengan turuti kemawon. Ya wis. Indra. Tangi Indra. Wayah nopo niki? Limbukan. Oh, sampun limbukan. Wis. Tasih jeder ngoten. Mulane tojo turu wae. Indra wonten dawuh. Mara gaget timbalana Bathara Brahma saka warga Dahana wis warga Dahana. Kasinggihan. Timbalana Mara Seba marak sowan marang ngarsa ulun ya kuwi Sang Bathara Manikmaya. Mengko bakal ana bab wigati kang bakal ndak rembug lawan Bathara Brahma. Budhal. Dene Ayi Durga, kowe pindhal lungguh maning nggoreku kene. Sendika dawuh kok sinuwun. Dewa Sugata marang sureng prang udan arum ngendanu ing ngawiyat putra Lungger Brahma saka kahyangan Arga Dahana. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Kula keng putra saking Arga Dahana, Bathara Brahma. Sendika dawuh. Kula ngaturaken sembah pambagi panakrami. Iya ndak tampa. Mradhi pangestuku tampan nggih. Kapundi dados jimating gesangipun keng putra wonten ing swarga Dahana. Brahma. Nggih, wonten dawuh. Apa wis ngerti? Kena ngopo dina iki kowe ndak perintah? Tumuli ngadhep para ngarasul. Oh. Saestunipun kula boten mangertos. Mau kula niku nembe mawon layah-layah. Lah kok lawang kula niku dobrak kalian niki. Cidatosipun enten napa? Sajak katon wigati banget. Yayi Durga, napa pulun? Aku ora tega omong, pun tak tekane mawon. Demi anak. Iya. Brahma, sendika dawuh. Aku krungu kabar
yen to putramu Sidrasanala wis mbobot suwene 7 sasi. Kalersenmu lho. Lajeng kersanipun dos pundi? Mengkene. Kowe dhewe lak yo ngrasa lan rumangsa. Bilih wis sawetara suwene 7 candra ya 7 sasi. Tribawana ya Triloko iki ketaman gara-gara. Barang tinaliti kanthi permati, jebul tok sumbering perkara ya kuwi saka polahing utawa hubungan putra kita kelawan penengah Pandhawa. Mangga rumiyin kok tasih bingung niki. Jaluripun wonten pundi? Yen pancen kowe sih bingung Bromo. Iya. Hari palungguhan iki yen sih pengen kowe dadi dewa lan yen kowe pengen Tribawana balik adem ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Pekatno katresnane Janaka kelawan Dewa Srani. Duh kula putra Lengson sira iku wis panci bene salang jenenging wang ya kulineng arti Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, napa mboten klentu anggon jengantika matur? Ora Bromo. Sabdaning Pandhita Ratu Dewa tan kena wola-wali. Yen kowe sih pengen ngrasake mulya urip aning kahiwangan. Ndak bali sepisan meneh. Yen kowe sih pengen urip mulya ngrasake dadi dewa duwe jabatan dewa, mrodhyake lakonono pegatno katresnan ning wadene wae agem nindakke leren anggonmu dadi dewa. Kula nyuwun pamit. Mangancur lakune nganggen guntur agraning arga gur-gur netora kakiri-kiri Bathara Indra nengge sendika dawuh Maradyake tetna lampahku mengko yen ana perintah anyar kita mesti bakal weruh. Nggih. Badhe datang pundi? Ayo. Tindak. Ana jero kahiwangan Suralaya. Nunggu perintah kula sawetara wektu. Nggih, kasinggihan. Dan putramu sedya nderekaken lampah digantika bagus tukna lampah.
surem diwangkara kingken nermang waswa kalayon delo ilang memanise aduh Gusti lakon apa mongko aku dhewe nyekseni mbiyen sing njodoke ya Kanjeng Rama manut moyo parang dene sing megati Kanjeng Rama. Piye nggonku matur marang anak-anakmu. Aduh. Ngelu sirahe. Ngelundas tatapne kene saya buta. Kakang Janaka ana pundi Mas? Iki ana ngendi? Wis tekan omah. Wis teko swarga dahono. Iya. Tak rungokke kok ana nyanyian. Ya pancen ramamu ya senengane nyetar radio klenengan. Kalak Kanjeng Rama. Sampeyan nang mriki mawon tak nyusul. Enten napa sajak nyekel mustaka mawon. Napa nembe puyeng. Putraku sing ayu dhewe sing banget ndak tresnane lahir tumekaning batin. Iya. Lan mantuku kowe ngger Janaka. Kula wonten dawuh. Yo. Mengkene. Apa temenan. Kowe mapan ning gone kene sik nduk. Nggih sendika dawuh. Aku tak rono sik. Iya, hati-hati. Rasane joget. Kersane halus. Enten napa lho ndadekken mriki mungkin jauh-jauh lah ya kangen. Loh. Dapur. Moro diake maju lungguhmu Janaka. Nggih. Kula wen putra ngaturaken sembah pambage Panakrami. Ngaturaken sugeng rawuh Kanjeng Rama. Iya. Ndak tampa mara diake pangestune wong tuwa tampan ngono. Kula pun dinggo jimat ingkang ndadosaken padhane urip kula. Anakku Dresara lho. Ono dawuhmu Bapak. Kowe meneng wae. Sing ngomong ben aku Janaka ya. Aku tak ngrungokne wae. Kados pundi Kanjeng Rama? Nggih. Gandeng wis ngerti palunggane iki putraku Sidrasara wis bobot 7 sasi suwene. Ya ora. Kasinggihan. Nah. Mula saka kuwi aku pengen takon, sepiro gedening katresnanmu kelawan putraku? Aja ngantek pas lahiran terus mbok tinggal lunga sak ado sak katek-katek Janaka. Tartantu kemawon katresnan kula lair tumusing saking batin. Ora bakal kagodha dening wanita liya kejawian rabi melih. Lho. Ya wis ora apa-apa, penting anakku mulya. Neng aku perlu bukti sing luwih akurat. Nadyan penalangan samudra Agni probadi mlampah lan badhe nglangi wonten samudra Agni. Bagus. Nadyan penalangan gunung mesti bakal kula daki. Bagus.
sepira bektimu marang wong tuwa sing kaya aku iki. Dengan tika menawa sampun kula anggep dados tiyang sepah kula piyambak. Jan nyatanipun Kanjeng Rama Pandhu sampun mapan wonten swarga loka. Dados saged sagata kula menika ngabekti marang jenengan tika. Tiyang sepah kula ingkang tasih gesang wonten alam donya. Omonganmu elek. Aku mbok kon nyusul karepmu. Boten. Jan nyatanipun dewa sampun ngunjuk Tirta Amarta. Iya, bener. Berarti kowe manut ndak perintah. Manut. Ibarat panah diculke manut kalian kang dipun tuju lan manut kalian kang lepasaken jemparing. Bagus. Yen kowe ndak perintah megati katenan panake Janaka, anakku Dresana. Piye pangrasamu? Hei, Janaka. Aja suara Nendra. Piye pangrasamu? Tututi, Tru. Nangis dhewe. Wah. Apa iki? Nanti. Nuruti ndara kula to, nika ndara kula. Enten apa, Gus? Lagi iki aku lara ati. Weh. Lara ati mir. Mir ndasmu. Wah, tono. Piye ndara? Wis aku gawenan mulih. Neng kene ra ono gunane. Kang Mas Janaka teng pundi? Lho, gak krungu aku mau. Gak. Maju nggo. Yo. Gandeng kowe iki lagi mbobot sak bisa-bisa kejonggal kaget. Aja nganti putur sing nduk kandhut kuwi malah engko keguguran. Iya, Boa. Enten napa to jeneng crita mawon niku karo anake dhewe karo sapa? Wektu iki palunggan iki. Kowe ndak pegate katersen kelawan Janaka. Kowe ndak bisa. Sehat lho, sewaras nyatane nyambut gawe dadi dhewe isih pangkat yo sing aman mergo iso megat nih kowe. Ning aku megatke iki ora kok nggo butuh nampa duit ora, nek aku duwe alasan. Alasan menapa? Kowe bakal pegatke karo Janaka, kowe bakal dirabi karo putrane Kanjeng Rama Manikmaya. Sopo? Bathara Kala dudu malah Bathara Kala. Lah sapa? Ya kuwi Dewa Srani. Nyuwun sewu. Jenengan madhep dhateng kula. Iya. Piye? Timbang kula dirabi Dewa Srani malah kebeneran kaleresan lumuri palunggan sak mangke jenengan mawon kang mejahi kula mboten kiyat kedah pisah kaliyan Raden Janaka. Kowe ki omong apa? Sak teko-teko ora bakal mateni kowe monggo mangkat jahe kula wonten paedahe wong.
Jenazahipun Raden Jamu sampun jenenganipun kula tak minggat mawon. Nalika semono eling-eling sang Drasana mbobot suwene 7 sasi. Lah ing kono wau ing tengah-tengahing dalan anggenira mlayu ngoyak sang jejantung ngati sang Janaka. Boten kaos Bro sang ponang riwe mijel kakung. Saknalika lair ing alam padat. Cinarita bayi saka Drasana kang sinebut wiji sejati. Mandek loh. Ora krasa mlayu antek metu. Yo, ora beda karo bapakne. Piye iki? Kanjeng Ibu Betari. Sapa iki? Menika putranipun Drasana wayah kula. Oh, mengkono. Loh, lek tak semaput wau blayon kalih kula. Critane piye? Mun ngedawan mengke pun durasi. Banjur piye iki? Menika badhe dipun napakaken. Drasana lho iki bakal digawa menyang Tunggul Maloya karo anakku Dewa Srani. Lah pundi Dewa Srani? Sran. Kene Sran. Nggih Jeng Ibu. Iki sing dadi kelangenan ning atimu. Lah dalah kelangenan saiki. Ya kono. Supaya bayi iki cedhak karo wong tuane tak gawane ya. Kersane engko ben diombeni susu. Ben bayi iki gak gelis gedhe nggih. Kula musen dika. Monggo niki kula paringaken dhateng jenengan dika supados cedhak kalih mbokipun. Aduh,
ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayo leputa ing lara leputa bilai kabeh jin setan datan purun paneruhan tanana wani mewah penggawe Allah gunane wong luput kenihat temahan tirta maling adoh tanana ngarah ing wah mami guna duduk pan serna Jabang bayi. Arep palunggan iki kowe ora bakal tak cedhake karo mbokmu. Paribasan yen gedhe bakal dadi matan. Sing bakal ganggu hubungane anakku karo Dresana lho. Nuri palunggan iki paling becik kuwi mapane ana kene, ya kuwi ana ing Kawah Candra Dimuka. Supaya lebur lan ra bakal ganggu marang parigawene Durga. Jenare tonane kok jaman semono. Sang Durga sampun mboten eling Prawadasina. Sedaya cara dipun lampahi supados Kang Putra saged dhaup kaliyan pun Dresana. Paribasan bayi wae ditumbalke. Rahing kala ta wau. Weruh Sang Semar kaliyan Sang Narada sigra mrepeki jroning Kawah Candra Dimuka. Paring kanugrahan marang Sang Jabang bayi. Sarana mulya bakal tumuju nang loka baka. Supaya ora bakal ganggu lawan hubungane anakku. Dresana lawan Dewa Srana. Manut to nggih, bakal mulya nang kene ya. Ya to Kakang Semar. Dadi omonganku kowe sing kae lho sing apa jenenge? Mrekencong Pak Dobol, Buk Dobol. Buk tolong. Ya kuwi. Lah piye iki? Ya to. Mbahane wis dewaning geni. Ya iki
Cemplungane geni saya gedhe, mari durga goblok. Pendidikane TK ra tamat. Nah iya. Ning kok marang krek niku kayang. Menteleng mripate ngedeni jase. Iku sing jenenge bayi Ajiba. Ajaib. Ya kuwi. Ajaib. Kok sing siji iki kok kaya gentong, sijine kaya ceret. Sopo? Ya ta. Ajaib iso ngunekne wong ngene. Aku Semar. Semar? Iya. Sing ngarep kuwi. Ya, iku Narada. Oh, Narada kowe. Iya. Wis sapa? Ulun dewa. Sing mburi. Aku dhisik dewa ning pensiun. Oh, mengkono. Yen kowe ndek jeneng aku sapa? Mane jeneng. Sakno, mane jeneng. Aku cek bingung Kakak. Ya wis. Gandeng ilange jeneng dadi jeneng wiwite saka wisaning geni tak wani tetenger Bambang Wisanggeni. Bapakne urung. Ya wis, awake ya padha nek brom. Raine padha putahe ya kaya bapakne. Njur tugasku ngopo? Nah, lantaran kowe nang donya iki ana bapak lan ibu. Kowe sawangen kae. Kae ana dewa-dewa do jagongan kae. Kae takonono. Lah yen ora ngerti, wis jata sindase. Kaya mengkono. Iya, wis. Sak seneng atimu. Ya wis. Yen pancen ngono aku pamit, Mbah. Iya. Wong tuwekmu kare mangestoni duga tiga ngati-ngati ya to, Lek. Alon-alon. Gadung malengkung kenai tak iso pas ngono ra iso. Nyata laruta saking yudha sang Kurukula yen tan mutusa sang Sri
yen tan mutus sangse Wiladalah dudu wayah-wayahe ana bocah munggah ning kahiwangan sapa takon marang aku iya Bambang wis anggeni bocah ngendi bocah kleyang kabur kaenan durung cecok papan dunungku mara gage kowe sapa Pak lho dewa celuk Pak ulun Bathara Indra oh Bathara Indra iya pangkatmu apa dewa nang endi Salendra Bawana putrane Purun Manikmaya Manikmaya iki sapa bapakku nah iki ana gandeng ceneng karo bapak apa yen bapakmu Manikmaya bapakku sapa lho lah kowe wae ora ngerti takon aku gendeng kok jare dewa pinter jare dewa sekita ora ngerti lho ya ora kabeh kudu dingerteni jan nyatane aku yo isih magang oh mengono iya yen ibuku ora ngerti kowe takon mbahmu ngono malah takon aku wis bakune yen dewa rasa mangsuli jata sindase lho nang kene marganing patimu Bathara Tantra malah minggat gulung
bapakku ora, ibuku ora, tangkang. Wah. Loh. Ladalah. Wah, gawedhe tur ireng. Sapa? Bathara Guru Edan. Somale kaya ngono. Wah. Ampuh temen kowe. Iya. Bengi iki sing iso dadi buta ora mung Bathara Guru ya. Ana requestan, wis anggeni dadi buta. Wis. Dituruti wae. Samubarange dituruti wis. Gawe seneng liyan. Godhong kates paete malah lega. Mosok padha menungsane ra gawe lega. Ayo. Dituruti srepek slendro nem, yo. Wah, gede kono mundur. Manik Maya. Iya, Kakang. Aku sing sowan tekaku rene wigati. Tek ranggo layang. Wah, dapure kaya tukang suwek. Anggo layang dikira gedung perusahaan kula ya CEO. Sing mburi rasaku ya jabut ndak monggo. Pun siap kok kula. Lho, aku urung. Ngawur cangkemmu mrejeblas. Wis tak potong gajimu. Eneng apa? Eneng bocah ngamuk-ngamuk sura punggung sura tantoba ning kayangan. Ngoyak aku parantine lha kene teko. Delik. Ambune tek solar ning kene. Enten arep ngobati nyamuk. Tek ora nganggo kae ora nang wis nang solar ya solar.
Iya kakang. Iki wis teko kene bocah. Oh sik, Mbah Mar. Apa? Roh, manik moyo ora? Ora ngerti. Kuwi sing ngrengko sosis. Ora ngerti. Sing mripate ndok goreng. Ora ngerti. Lah iki. Lah wong wis disirepne kok malah gendut ya. Gendeng. Wis men kakang, sak lose wis pun. Kula dukung penuh. Nyatane yo kleru kok. Wes. Oh, wes. Aduh dong. Wah, korban wayang sitok meneh iki. Wah, cara golong-golong isor. Teklek. Ben sak senenge. Mas Dewi golek apa? Cara Janaka. Mang mriki ndoro Janaka. Mbon, mboten sah sedih. Niki enten sinten niki? Ana sapa iki ana bocah tek polatan ladak. Gantenge ra beda kaya aku. Nggih pancen putra jenengan. Aja kaget. Putra sapa Kakang? Menika saking Betari. Sapa, Truk? Dewi Srani. Dene sono lho, engko kan ndelok dalang ngaji. Aja nyebut merek. Pedhus ora wong guri kuwi. Pokoke alah. Tuntak. Nih, tunung dentak. Dewa lokong ne. Angkel. Iki anakku. Rene ngongger tak kep kowe. Banjur ibumu nanti ibune niki disikep kalian Dewa Srani. Kurang ajar. Dewa Srani mongson jarak. Wong lanang bakal nesu yen dijarak bojone, dijarak anake. Pripun ngasaman kono ngendi Kakang? Mapan wonten Tunggul Merdika. Tunggul Maloya. Maloya. Bentan ana kene. Aku malu bapak pun jenengan mriki ngawur. Kula sing ngeloni. Wis gerang ya, Pak. Sih cilik. Karo kowe ya padha ae. Wis. Abot jenggot Kakang Semar. Tulung jaganan anakku. Tak berantase angkara murka. Nggih, monggo. Malu kok malu.
kere Janaka. Becik aku melu Janaka mergo mulya melu kowe mung ngrasake bondo ning mbuh halal apa haram. Ikan yen pancen jalukmu kaya mengkono. Eling-eling sesuk-esuk wis papan mrene Gremaya. Ning papanmu ana kuburan. Kakang Janaka. Bagus. Hop. Hop. Mati ora kowe. Pripun, Den? Waduh, ora sengaja, Petruk. Nggih. Mboten napa-napa. Ora apa. Mlakumu tek ngono nggih rada-rada piye ngoten. Mulane niku, jeneng niku atos-atos. Balas dendam, pun anggap mawon. Jeneng niku digdaya kok. Ya. Persiapan. Pokoke nek kena jenengan mungkin Alek. Mriki lho balas dendam sik. Lho. Lho, arep napa? Nggih wayang koyo ngene barang yo. Yayi Dresana pun kakang sing teka. Putuku. Ndak iki ditonyone putune kok. Heeh. Bae tonyone mbake putune. Sampun meh rampung. Niki kula bingung ngomong ngene iki. Nyunggi putrane wis tak dongane wae, Pak. Ngene-ngene yo Kyai Haji Ustaz Petruk. Ya iso ndonga. Paling ndonga yo aduh balik lanai kok. Ngawur. Nggih. Ndara Janaka, Gusti Ayu, Dresanala, Pak Puh Bromo, Pak Pundasmu. Oh nggih. Pukulun Bromo karo kae
Siwa Narada. Iya Petruk. Ya tak seneng. Nggih. Bakunipun lakone laire wiji sejati ya iki. Nek iki wiji tuwek. Tukulan tuwek iki tukulan sejati. Ampun guyu ae. Aja guyu lho, Kang. Ora. Ora nek sing lucu guyu. Guyu tekek. Nggih. Bakunipun ingkang dados kepinginanipun Ndara Janaka sampun kewujud. Sembada kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti. Ngaturaken kunjuk marang Gusti, aku tak tayungan edan Petruk tayungan. Nggih.